Rong puluh punjul pironan kang 30 mendhuwur pokoke sing jumbo. Ah, kambing barang kambing ora sing ndelok anggere let kambing aku. Aman karo ora oleh. Pasar Jatirogo, iya Mas. Rugi lah kakek lah lho. Pamane nang Bawamadu lho. Nek ora kae dorong Senin ki empuk lho. Yo. Kira ono gajuan malam tolong dhuwur mampu. Wah. Iya. Manusia ini. Yang boleh aupan.